Soyo nangani wangun kasarayu ora kawan hatimu mesako sakile aku wis trimo karena tangiku tonggo Blunus ya wong iki. Oh, nggih. Wau wonten pamundutan mbok pilih mboten lepat Kang Duo ajeng minggah. Wah, nanti wong iki mau sida ora. Kene, wok Kang. Yo kene. Kang Duo nanti ki mau. Sida ora wonge. Wah. Wo malah ngelih nggih. Oh, sing to dilu jare. Oh, ning mburi wonge. Monggo menawi Bapak Ibu tawi ingkang mangku ganti Bu Menik ingkang Bu. Wah, sik repot nyalami kae. Kayak mau sidane njaluk lagu apa, Kang? Ngene. Beh, gantengnya Jawa Timur Indonesia iki. Iya, oke siap. Piye dulurku lanang ngersakaken tembang napa nyanyi apa sampeyan? Iya. Tak berdaya tapi parang ya. Parang. Wis tanggo sementing nggih duwite bagi lho ngono. Piye tadi? Ya wis, lagine apa, Bos? Tak berdaya ya. Apa? Tak berdaya. Tak berdaya. Wis mampu nangke. Kayak apa? Tak berdaya. Lagune apa? Itu berat, iki malah tak lagune apa? Tak berdaya. Aku itu udah baru ini. Apa ini campuri arak, baru campuri arak ayam masak. Parah nih, agak berarti kowe baturi aku nak kan. Siap.
bareng bukit. Iya. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Asal kau bahagia, rela ku melepasmu, turutilah kehendak orang tuamu. Ya, semoga kau bahagia sepanjang masa. Hidupku sayang tetap memilih, ada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Oke, guys. Masuk ora? Masuk ora? Ini bangga masuk. Nih. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Ayo, yuk keten. Asal kau bahagia, rela ku melepasmu, turutilah kehendak orang tuamu. Sepanjang masa. Jodoh yang lain, ku tak berdaya, ku tak berdaya. Lek salahku kurang anget, iki mau wis anget toh? Iya wis anget ya. Heeh. Wis opo nek Ditambahi neh, sampean sing nyanyi lagu apa? Wis opo ya? Apa? Heeh. Oh, piye? Apa iki? Lah iya apa? Sampean sire piye? Apa njaluk duit? Nyapa? Duit iki. Heeh. Kan milih ini kuncian aku. Iya, salah siji apa jasa sing di tanah kulon. Yes. Ndi ya? Aku bingung lho padha apa. Aku kan milih-milih iki piye rasane. Tahu wae tahu iki gitu aku. Pipine sepuluh loro loro sapa pacet. Bingung aku milih piye. Lah ya rasa bingung jajali milih sing tanah kulon. Ya wis kulon ya. Sing kulon. Sing kulon. Eh, Sing kulon ya. Mbak, tapi oh enggak, Mbak. Lagune apa? Ya, diladeni. Bebas pileng-pileng ae. Wah, lah iki bakul soto lagi panganan apa iki? Iki Iki apa? Bakso.
Oh, bakso. Gitu. Oh, Ini kan dari itu. Bakso. Mas, Pak. Soto. Iki. Lur iki lho lur soto. Lah iki sego goreng iki lho lur, sego goreng. Kaya mbuwe ra. Weh. Dengan bisa. Kecape sari manggar kok, lur. Kecape sari manggar. Gula sari manggar kecape. Monggo. Monggo sing dikresakne napa? Oh alah, sampeyan demen pentol to jiran. Niku pentol jen. Favorit bakso. Oh, bakso prayen pentol e. Oh, alah. Wae niku ya. Lah niku. Dulur lawas lur iki, cah lor kono lho. Lawas banget. Oh, dulur lawas banget. Suwe ra pedhok-pedhok pisan. Teman-temanku Anda berada kalau kamu punya hajat jangan lupa yo kecape sari manggar dari Gandusari kecap sari manggar iki Bayu kuwi jarane iki Bayu kuwi anyar ini kira Yo teman-teman yo ikuti saya terus yo.